Ken Salindri. Nah niku nggih. Aku kang satya satu Mbak Narto dudu karepe dhewe. Terpengaruh kedangan yo. Masya lagam yo tetep mau goyang. garapane Mas Nopal. Iya, tetep goyang, Dok. Iya. Ya, Dok. Andika mugi-mugi mboten kapok lan bensin. Amin. Taun ngajeng nanggap malih nggih, Pak. Amin. Lah iso mboten taun ngajeng tapi bulan depan. Amin. Nggih. Lanjut nggih, Pak. Lagune sing jigrah nggih, Pak. Nggih, manut kula nggih, Pak. Nggih. Kok takon-takon dhewe jawab-jawab dhewe. Ya ben. Oh, senengane. Wah. Jebule yo iso goyang cah iki. Apa? Niken iso ya goyang. Ya iso, kene juara siji yo. Golekno lagu sing goyange nganti keser-keser piye to. Lah awakmu ngopo? Aku nonton. Lah. Apa nduk kira-kira kuwi? Niki lagune bebas, Pak. Monggo, bebas. Niki duet kali sinden-sinden mawon nggih. Oke, silahkan. Nggih. Sing lagune rancak mawon nggih, Pak. Boleh. Lagune niki lagu zaman dulu tapi viral kembali. Oke, rancakan ayo. Ting-tingane sapira, Mas? Sakmono. Cilikanku rambutku dicukur kuncung. Tataku saka karung gandum. Klambiku warisane Mbah Kakung. Sarapanku sambal korek sego jagung.
kebut